sifat al-kibriya, asma al-kibriya utawi al-mutakabbir menika maknane ingkang sombong lan ingkang ngetokake kesombongane, ngetokake keagungane. Menika kagem Allah memang sampun pantes. Jalaran menapa? Jalaran zat ingkang menapa menika berhak disembah. Lan anggenipun Allah menika ngetingalaken kesombongan menika supados kawula menika mantep. Jalaran matrapipun kawula menika ina lemah. Pramila Allah ngetingalaken keagunganipun supados kawula menika saestu mantep anggenipun DDP dumateng Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun bersandar dumateng Allah. Anggenipun Allah ngetingalaken kesombonganipun lan keagunganipun menika kemanfaatipun kagem kawula mboten kagem Allah piyambak. Allah mboten perlu mengagung-agungkan diri, mboten perlu janjane. Nanging anggenipun Allah mengagungkan diri, ngetingalaken keagunganipun supados makhluk menika mangertosi kebesaran Allah, lajeng betul-betul DDP dumateng Allah kelawan DDP kalau wau makhluk mendapatkan manfaat ingkang sak kathah-kathahipun. Nah, para rawuh wonten mriki wonten keterangan wal mutakabbiru fi sifatil khalqil mazmum lan duweni sifat takabur kuwi mau ing dalam makhluk mazmum wonten keterangan wa dzalika li annahum fi mahallin naqsi kang kaya mengkono jalaran makhluk kuwi kabeh ing dalam panggonan utawi patrap kekurangan. Faman takabbara minhum mongko sapa sing ngetokake takabure sombonge sangka menungso faqat takallafa an yattasifa mongko wis membebani diri kelawan duweni sifat bi ghairi ma yaliqu bihi kelawan sifat kang ora pantes kanggone dheweke. Faman arafa uluwahu subhanahu sing sapa ngerti ketinggian derajate Allah, sifate Allah subhanahu kang maha suci wa kibriyaahu lazima tariqat tawadhu mongko terus ngenggoni dalane tawadhu wasalakat tadallul lan terus bakal menempuh jalan tadallul menghinakan diri walihada qila jalaran kaya mungkin dingendikake hataka sirrahu man jawaza qadrahu ngerusak rahasiane sapa wong kang melampaui batas ukurane wala wasfun azyanu lil khudum minat tawadhu ora eneng sifat kang luweh duweni keindahan kanggone para pelayan-pelayan tinimbang tawadhu bihadratis sadah ana ngarsane zat kang maha tinggi maha mulya. Para rawuh ingkang naminipun takabur menika estunipun berawal dari
merasa memiliki kebesaran. Nomor setunggal. Terus ada dua unsur. Merasa memiliki kebesaran diri dan nomor kali melihat yang lain itu hina. Menika takabur. Munculnya takabur, munculnya merasa besar, menika dua hal. Merasa diri besar dan menika pancen Allah pantas. Lajeng melihat yang lain itu hina, rendah. Menika kagem Allah pantas. Jalaran pancen Allah menika melihat yang lain hina, jalaran menapa? Jalaran Allah badhe memuliakan. Nanging sifat menika sama sekali tidak boleh dimiliki oleh makhluk. Merasa diri menapa menika mulia, merasa diri agung, napa malih melihat orang lain menika melihat yang lain menika rendah. Menika sama sekali tidak boleh. Semakin tiang menika mangke cedak dumateng Allah, mangke semakin dia menyadari dirinya tidak mampu. Kadang menungso menika sombong, nanging dening Allah ijik di menapa menika diberi menapa menika diberi kesempatan untuk hidup, malah dilulu kadang-kadang. Kados Fir'aun menika sombong luar biasa, merasa diri besar, merasa memiliki, merasa diri besar menika, merasa mampu, merasa memiliki, merasa menguasai. Menika merasa mampu menika nggih tidak boleh. Merasa memiliki juga tidak boleh, merasa menguasai juga tidak boleh. Para kawula-kawulane Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun terus ingin mendekatkan diri kepada Allah tidak boleh memiliki merasa menika tidak boleh sama sekali. Sampun betul-betul berusaha ngibadah saapi-apike. Nggih bangun malam, sholat berjamaah, sedekah haji berkali-kali. Tidak boleh merasa saya mampu melakukan ini, tidak boleh. Oh memang saya mampu, tidak boleh. Rumaos saya memiliki hak untuk mendapatkan balasan, oh tidak boleh. Tidak memiliki hak. Lho menawi Gusti Allah badhe lah mengko ganjaran swarga kuwi piye? Menika janjinipun Allah bukan haknya manusia. Manusia tidak boleh merasa berhak. Oh, aku berhak mlebu swarga. Tidak. Begitu pula tidak boleh merasa menguasai siapapun, apapun. Tidak boleh merasa. Ingkang boleh berhak semacam itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, merasa mampu, merasa memiliki, merasa menguasai. Lajeng melihat orang lain lebih rendah, lebih hina, itulah takabur. Merasa mampu itu ujub, merasa memiliki menika ujub, merasa menguasai, merasa memiliki kemuliaan menika namanya ujub. Lajeng pada saat melihat orang lain hina itu namanya sombong. Menika sifatipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang naminipun kawula kedah menghinakan diri di hadapan Allah. Termasuk sifat menapa menika tawaduk, sifat kumawula dumateng Allah terhadap sifat takaburipun Allah menika menapa antawisipun lega lila nampa
qadha qadare Allah Subhanahu wa taala. Ditakdir melarat ridho, ditakdir sugih syukur, ditakdir uripe rekoso, sama sekali tidak ada protes sedikit pun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jalaran menapa? Jalaran menyadari Allah lah yang memiliki sifat takabur, bebas menentukan apa saja terhadap kawulanipun. Menawi kawula kados mekaten menika naminipun bersandar diri kepada zat ingkang maha takabur. Para rawuh, wa ta'alluq bihadzal ism lan menapa menika bergantung kepada asma menika yakunu bitawadhu'i likibriyaihi. Inggih punika selalu meletakkan diri di dalam sifat tawadhu dumateng keagunganipun Allah. Para rawuh, kawula menika setiap saat estunipun berada di hadapan Allah. Setiap saat. Dados tawadhu menika kapan? Nggih setiap saat. Lah wong kawula menika di hadapan Allah terus. Walaupun zahiripun menika kawula menika berada di hadapan manusia kadang-kadang. Di hadapan manusia dilihat bersama-sama, berjalan bersama-sama kados mekaten menika. Nanging sebenarnya dia selalu berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kapan kudu tawadhu? Nah, setiap saat. Jalaran selalu berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mboten yen neneng menungso tawadhu, yen pas ijen-ijenan ora tawadhu, mboten. Setiap saat tawadhu, setiap saat merasa tidak punya kemampuan, setiap saat merasa tidak punya hak kepada apapun, tidak punya hak menuntut kepada Allah, merasa tidak punya kelebihan apapun, merasa tidak punya kebesaran apapun, walaupun dirinya itu secara zahir dihormati orang, dibesarkan orang. Nah, di antara tawadhu menika tidak memperlihatkan kedudukannya di hadapan manusia kepada manusia. Umpaminipun seorang jenderal, umpaminipun inggih dilelah pas orang nganggo pakaian jenderal, pas di hadapan orang banyak mengatakan saya ini jenderal bintang 3. Nah, ngeten niki kebetulan pas mboten nganggo ning jalaran dia menapa rumangsa jenderal mengatakan saya ini ya kadang-kadang dengan mengatakan elek-elek ngono ya jenderal bintang 3. Ngeten niki memperlihatkan oh ya mobilku kuwi yen sing nang omah sing tak parkir nang omah kuwi eneng 10. Menika ngetingalaken memiliki. Padahal ya memiliki betul. Ning ora perlu ngetokke. Ora perlu ngetokke di hadapan siapapun. Ya yen gur pangkat bupati kuwi ya menurutku ijik cilik. Nah, makaten menika wong aku wis tau dadi gubernur, padahal orang-orang yang melihat orang yang ada di situ memang pancen durung tak dereng ngertos. Nanging piyambakipun kepengin ngerti, kepengin ngetingalaken kelebihanipun. Menika tidak, Bu. Menika juga bagian dari ujub. Berarti dia seakan-akan merasa tidak di hadapan Allah. Menawi kita itu berada di hadapan Allah, rumangsa ora pantes ngetokke apa wae. Lah wong kawula di hadapan Allah kok ngetokke kebesaran itu tidak pantas. Rumangsa selalu berada di hadapan Allah, merasa kecil terus menika. Tawadhu di hadapan keagungan Allah. Padahal keagungan Allah itu kapan kita temukan? Ya setiap saat. Jalaran Allah menika pancen selalu berhadapan dengan kita. Ainama tuwallu fathamma wajhullah. Kapan saja, kemana saja kamu menghadapkan wajahmu, disitulah wajah Allah. Ngantos
menapa menika para tiang ingkang saestu diparingi mukasyafah dening Allah menika ngraosaken kita itu sebenarnya setiap saat itu berhadapan dengan Allah, berhadapan ngantos ngendikaken bersemuka mu adep-adepan langsung. Kok iso duweni rasa merasa mampu, merasa memiliki, merasa para kekasih-kekasih pun Allah menika menawi sekedhik menapa menika kok kleru dalam urusan menika, dosa dalam merasa mampu langsung kalih Gusti Allah dipun ketinggalaken tidak mampunya. Seorang merasa hebat langsung ditampakkan kelemahannya. Terus sampun nate pasukan Islam ini dalam perang Hunain menika rumangsa bakal menang jalaran jumlahe akeh. Wonten Al-Qur'an Allah ngendika walaqad nasarakumullah. Teman-teman Gusti Allah wis maringi pitulungan marang sira kabeh. Fi mawatina katsiratin ing dalem pira-pira peperangan kang akeh. Wa yauma Hunainin nanging ana ing perang Hunain id a'jabatkum kasratukum jalaran ndadekake kowe ujub bangga kelawan jumlahmu. Id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum mongko jumlahmu kuwi ora eneng faedahe, ora eneng gunane kanggo sira kabeh. Wa dhaqat bikumul ardu bima rahubat lan dadi sempit bumi kuwi padahal bumine luas. Para rawuh, perang Hunain menika wong Islam jumlahe 12.000. Wong kafir namung 3.000. Padahal biasane wong Islam niku 10 wong kafir 100 mawon menang. Tiang Islam menika 100 wong kafir 1000 menang wong Islam. Niki wong Islam cacahe 12.000 berhadapan dengan 3.000 dadi kalah jalaran menapa? Jalaran sebagian umat Islam ada rasa ujub. Id a'jabatkum jalaran ndadekake sira padha ujub. Para kekasihipun Allah menika menawi duwe sifat ujub langsung dielingke dening Allah. Terus umat Islam menika wonten Indonesia umpaminipun jumlahe akeh terus leha-leha rumangsa jumlahe akeh mesti menang belum tentu. Malah akeh kalahe napa melih bisa dipecah belah pun bakal kalah. Jumlah kalih 10.000 kalau bertemu dengan pasukan 3.000 melayu kabeh kecuali 12 orang Rasulullah bersama sahabat-sahabat sing utama Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali dan lain sebagainya. Lajeng Kanjeng Nabi nimbali orang Ansor, yalal Ansor, akhiripun berkumpul 400 orang. Nah, 400 orang inilah yang menghadapi 3.000 orang malah. 400 orang niki yang menang menghadapi 3.000. Kanjeng Nabi menapa menika pasir dan melemparkan pasir kalau kepada musuh mungsuhe kabeh kelilipen para. Kelilipen kabeh, ampun perang kelilipen meripat lorone ora iso nyawang lah kantun dipun webuki dening tiang muslim melayu kabeh akhiripun kalah. Perang Hunain menika awale kalah. Wa yauma Hunainin id a'jabatkum jalaran menapa jalaran duwe sifat ujub. Pramila pantangan wong Islam kok rumangsa mempunyai kemampuan, rumangsa punya kelebihan, rumangsa memiliki, rumangsa mulya menika pantangan besar. Selalu berhadapan dengan Allah tidak boleh merasa mulia, merasanya hina. Nah, mangke menawi berhadapan dengan manusia bagaimana? Menawi berhadapan dengan manusia, enggih melihat kelebihan-kelebihan orang lain.
tidak melihat kelebihan diri, menawi nyawang tiyang ingkang miskin, fakir menika iki sok mben munggah swarga ni luwih dhisik tinimbang aku. Aku luwih abot beban tanggung jawabku akeh. Menawi mboten nyawang wong fakir, wis wong fakir kok ngono wis apa? Menika naminipun melihat rendah. Nah niki takabur. Takabur jalaran kekayaannya. Padahal dia berada di hadapan Allah. Anggone dheweke sugih kuwi jalaran diparingi Gusti Allah kok rumangsa punya kelebihan di hadapan orang lain. Wal khudu'u tahta majari aqdarihi, dan menghinakan diri di bawah berjalannya ketentuan Allah. Ketentuannya Allah. Inggih dipun tentokake napa kemawon sendika dawuh raditu billahi rabbah. Menawi ditimpa musibah nggih innalillah. Innalillah menika sebenarnya sebuah kesadaran bahwa diri niki miliknya Allah. Innalillah. Inna kula kagungan panjenengan Gusti. Bondo kula kagungan panjenengan, nyawa kula kagungan panjenengan, anak kula kagungan panjenengan, napa mawon menika kagungan panjenengan, lan kita sedaya namung bakal wangsul dumateng panjenengan ya Allah. Menika naminipun khudu' tahta majari aqdarihi. Inggih para rawuh nyuwun ngapunten sampun jamipun mbok menawi menika rumiyin mugi-mugi wonten manfaatipun. Inggih supados kita menika kumawula dumateng Allah. Kumawula dumateng Allah menika mboten namung nglakoni ibadah ya salat ya poso, tapi sikap batin menika penting sangat. Wallahu a'lam bishawab. Monggo kita tutup sarengan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah.